saiki yo karo sindir nom-nom. Ya nom-nom. Ayo. Iki sing mbok lakne kaya lumpur lapindo mung takon jumeneng. Oke, siap. Urung tepung to karo sing iki. Blas dereng nate petuk. Nek sing kandhinge sapa jenenge mau? Alah, sing pesek. Andinge meneh. Sita. Andinge. Kumala. Andinge. Batrisya. Wah, kok iku apal sih dhewe. Hafal tulisane tas sing kene kok iki. Gajiret. Saking roe lek arep saking seringe nang asal brata bae tas lho iki. Nun saya Mas. Ya bener gareng matane kira ya bener wong sing didelok malah tase kok. Aku wong lanang sing iso menjaga perasaan wanita. Aku wis dadi prinsip aku ora bakal ngeling-eling jenenge wong wedok liya, ora bakal ngeling-eling raine wong wedok liya kejaba mung bojoku. Mula aku nek karo sinden-sinden ora tau tak eling-eling, Mas. Setia kok. Lah tadi saking sayange karo bojo ya. Ora kok saking sayange. Lah perkarane Wedi. mereka wedi mergo mertuane ning kene. Wong kene karo padha wae, wong lanang wedi karo wedok. Oh ngono ya. Ketok gagah ning warung kopi omongane petentang-petenteng, mlebu omah lho, golek bojoku nganti. Nyatane aku yo ora nek rumah wedok biasa. Urung bojo kok jajal bojo hamo-hamo. Alah, rung lakoni kok kandan. Aku rung lakoni bolak-balik. Ya oke, saiki sing jarimu koyo lukur rambindo ditekne. Sapa semae lali? Ayo ditekne sing lagi kenalan. Oke, mong Ayo coba, Mbak, ayo ngateko karo Mas Dargesa. Sepani to? Heeh, dados. Ya. Hei. Ora, sinden kena ayam ya dijak. Kok sinden kena ayam piye to, Mas? Lah iya. Kuwi jenenge tari yang aktif. Aktif, Tari sing luwes semangat. semangat. Jenengan gak ngerti. Apa? Aku mau berjagungan karo ibuke. Ibu iki? Terus. Mas, biyen mari pas metenge lho, Mas. Apa, Bu? Anakku polahe kaya ngono. Lah pripun gene jalarane apa? Aku mbiyen meteng nyidam sate pedet to. Wah, anak-anak pola yo sekan yo pedet selapan. Yo malah ngene iki nyenengke wong lanang malah seneng karo ngene iki. Wong lanang iki seneng karo wong wadon sing aktif lho. Jenengan seneng? Yo seneng sebagai rekan kerja. Apa bojo? Deh. Angger seneng kok Pak bojo, angger seneng kok Pak bojo. Mulai ben Mas Akbar wis tak tawani lho, Mas. Yo mohi karo aku. Tawani apa, Nduk? Sama enggak gelem ngerabi aku, Mas. Emoh aku gila ngono jare. Yo ora gur akbar lah mbok warga kene mbok tawani yo moh kabeh. Nek delok porokmu yo ngono. Kenapa boten kepengin ngepek mantuku lho, Bu? Tekon ini. Bilang gas. Bu. Kenapa boten kepengin ngepek mantuku lho, Bu? Boten kuwi lho, boten. Oh alah, jenengan. Pun Pak saya mriku mawon. Jen. Pun. Alhamdulillah. Pun wis ketemu. Ngawur. Kok ketemu maratuwa piye to? Sing apel ngepek bojo ki yo iki dhewe. Pun Pak saya mriku mawon ben diturune dhewe jenengan medun malih. Kok rupane bapak iki gila sing karo aku, Mas. Wong kandhane kok kabeh gila nyangke. Ning ora wong ayu. Sik to. Ora kok jenenge aku ki apa ya urung tepung pancen ya urung nate wano. Paring aku sapa nek wong ayu nak. Sama apa ya lali sih, Mas, karo aku? Apa ya lali karo aku? Piye to omonganmu ki? Aku urung tau petok rek kok lali to. Masa ya durung tau petok karo aku? Wong ya biasane lek dolen ya karo aku lho, Mas. Mosok kae kowe tak jak dolan. Iya, masa ya lali sampean? Ngusik, tak eling-eling ndek bening nggon kene iki andeng-andengi. So andeng-andenge dititeni ning kono ki lho. Pundak Mas ya Allah ning pundak kene lho. Oh, pundak. Oh iya, iki lho ditato Mas. Ditato wineh pari. Mosok tato kok wineh pari? Gak percaya iki tato wineh pari iki lho ya ning sore lho.
Iki wis gak ono oyote masih sentek. Ayo kenalan murah, jadi kok kenalan sih. Aku nyawang wis brinding-brinding awakku. Apa Om Mas kok merinding? Ora apa-apa paling asma sinten wong ayu. Nami kula Marcelia Mas. Marcelia. Marcelia jangkepipun Marcelia Trisanti. Marcelia Jan Tristan. Wahyu kan jenengku Mas. Daleme pundi nak? Kula saking Pasuruan Mas. Pasuruane ngendi? Tretes. Tratesi ngendi? Ngisari Gangsana titik. Opo Duh, kuwi? kok napa kok bapake guyu niku wau? Ndi sik pretesmu ndi, Duk? Ngisore Gangsana titik. Ini sore gang sono kuwi nggon apa? Dusun apa desa? Niku dusun. Oh dusun. Iya. Dusun wonten gange ngoten niku. Gang sono jenenge. Gang sono. Ngisore gang sono. Nggih. Ya kapan-kapan tak rono. Ah, nggih, dengan senang hati nggih, Mas. Iya. Kok enek sing guyu napa to, Duk? Kula nggih mboten semerap lho bapak-bapak niku maksudnya napa? Kuwi Lah. Tretes enak jarene Mas ya apa? Ora usah ngadekno cah kuwi. Lha kok iso? Oh cahe koyo ngono. Mbak Yu, sekone sekolah ngendi? saiki wis sekolah rampung apa wis lulus apa isih sekolah no? Alhamdulillah kula nembe rampung, Mas. SD, SMP, SMA, sarjana? Sarjana, Mas. Jurusan apa no? Pendidikan seni tari dan musik, Mas. Ya Allah. Tari dan musik. Tari dan musik. Mula jogete tarine luwes. Perlu dicoba? Perlu dicoba. Kendang garingan dijogeti. Ayo, dasar piye? Mbok tonton isih apa? Piye lah wong kono sing jurusan tari kok. Oh ngono. Kendange garingan nganggo jaipongan jenengan joget. Oh iya. Ben para pamirsa iki percaya tur yakin nek wis jurusan tari dan musik. Dan ini juga menjadi pembelajaran untuk sinden-sinden lainnya. Kok nerake jogete Sally. Ayo disawang mungkin diterokke. Yo ora sing nan iki kok. Lah kowe muni yo sinden-sinden kok. Iya, nek niku pini sepuh. Oh jenengan pun mboten kersa joget. Ya apa mboten niku sing ngopeni sing klasik-klasik. Iya. Oh jenengan bagian Widosari nggih. Ayo, piye jogete? Dikendangi jaipong. Kendangi jaipongan. Ayo, Mas apa ki sing ngendang lawas? Mas Aryano. Mas Arya. Ya Mas Arya. Ayo, Yo. Pakde sawae kidul wae nggo nanggap wayang wae ben tambah rame bude gelangi dicopot wae nggo nyawer wae ben tambah hedian Piye apik ora? luar biasa. Percaya ta nek jurusan tari? Percaya jurusan tari. Saiki gandeng mau tari dan musik. Ayo ganti pakaian musik. Lho piye maksudnya pakai musik piye? Buktikan nek iso ndek main musik. Main musik apa iki, Mas? Main musik apa? Contohnya upamane apa? Yo keyboard apa gender apa rebab apa kendang milih ndi? Aku milih biola, Mas. Milih biola. Biola rene kok. Biola ora ono. Rene. Lho lah ngoten. Oh kulinane iso biola. Kula senengane biola. Wis sing kok. enek wae nganggo icik-icik coba icik-icik Nah, ora. lek iki kula. Bisa coba icik-icik iso ora. Ajar icik-icik. Nah, jurusan musik iki bentuk piye kene yo pirsa nek Lho, jadi. ambak ndur sak icik-icik iki aja nganti ngrusaki romo. Nah, sok-sok males kok. Ya karo mik no. Ya. Ya, 1 2 3. Karo joget. Karo joget no musik kok. Ya musik dan tari, ya. Musik dan tari wong jurusan tari dan musik kok. Nganggo kendang ora? Mongso borong nganggo kendang ya kan. Tetep nganggo kendang. Oke. Karo dicik-icik. Ayo 1 2 3. Ya. Aku tak mau kalau aku dinadu. Menyapa nek budul kok menteleng ngono. Iki nek koyo ning perapatan ya. Selak ijo, Mas, selak ijo. Jarimu musik dan Nah, tari. itu masuk iku, Mas. Luar biasa. Luar biasa. Tepuk tangan. Apa? Ya Allah, bocah wis mulai ketinggal gendenge iki saiki. Lah, anunya, potensinya. Yo yo. Iki mbok niru ora liyane. Nah, usah isin lah, mesake. Ya kok siji ya. Siji iki sik. Iya. Sampeyan nang liyane sakno nang aku kok enggak sakno. Iya sih mesake aku wong ayu. Alah, wis aja nangis. Acuk to wis to. Sik, Mas Gareng. Piye? Nek bojomu Bugaren. Iya. Ini nak karakternya menengan, elegan, Menengan elegan, feminim. Iya. Ning tetep iso romantis. Iso romantis. Lah saiki kowe ning kene didepne karo wanita sing seperti aktif seperti ini. Kowe kudu iso ngimbangi
kudu romantis. Piye carane ngadepi kaya ngene? Digandrung. Oh, wong ndek bojo kalem iki gempang Mas, didemek pundake terus luluh. Nek kita bojone aktif aja didemek pundake. Demek amane. Taleni sikile. Bojo kok sapi malah Pasung. digandrung. Gandrung. Apa pelok pengasih barang ngeslendro? Ayo apa wis manut. Sing Apa ditinting gendang? kuwi kok kendang. Iya mesti gender. Pelok biasa, Mas. Ya pengasih. Pelok biasa lho, pelok biasa. Nek iki BR lah pelok baru. Barang. Barang. Lah lek tuku anyar kok. Oh ya, ya. Karo digandrung. Ya jangan ngadepi wanita seperti karakter seperti ini kaya apa? Golek selahe, ya toh. Nek wong lanang sejati kudu iso. Wah, aku ngadepi wong wedok sing ngene iki kudu piye? Ben iso luluh. Siap? Ya. Bapak pocong. Wong rayu wong wedok tembange bapak pucung lho. Lah sing romantis apa? Ki nanti ono apa-apa Lah ngono, ya Mas. sing nomo Pangkur. Meruh endahing pasuryan. Sik to. Kowe iki lagi ditembane ora apa-apa kok wis ngenang-ngene. Ya kan hatiku bunga, Mas. Oh, ya engko sing lagi demek obah. Lagi dibamane wis ngenang-ngene. Iya, ning tenan. Maaf. Kowe nek wong wedok modelmu koyo ngene, mbok terus-terusno meteng nganggur kok ya. Mas aku kok. Wong wedok iki sing jual mahal ngono lho. Jual mahal. Wih, kita di demek to. Demek karo Mas Garek kita to mulai Mas. Tangan mbok buang. Set. Oke. Contohnya misalnya demek. Ya. Gua. Nah, demek nih. Iya. Melangkah melayu rono. Isul posisi. Tututi no lanange godakno. Tolak. Wah, iya, piye. Ngono kuwi jual mahal ngono kuwi. Iya kuwi jual mahal. Ning modele koyo sambil bledek. Iku saking mangkele atiku, Mas. Oh ngono. Ora dadi boyo pengopo, malah saya dadi semangate atiku kanggo ngrayu sliramu. Jajal mahal. Aku tamak kapan nduk nandang beranti. Coba tangane no. Wong ayu. Iya. Mas. Ngapa kok gila ngono lho? Wong ayu. Dalam, Mas. Lah diceluk malah mendesah e. Iku lemah lembut, Mas. Lemah lembut jenenge. Kowe ora lemah lembut ora? Ya iki lemah kricak modele kok. Anggung anget rinten dalu. Diputer, tangannya diputer. Uwe aja kerep-kerep mumet engko. Mas, aku kegulung kabel, Mas. Tolong ora aku. Ya bisa gas. Iki kegulung kabel. Ora apa-apa, lah ngene gak dipulang kowe engko. Ora apa-apa make tok anteng kowe engko. Panek wis ndene gulung kabel. Dudari. Mas tolong didronke Mas ben setrum Mas. Sek. Wong gandrung kok malah disetrum arep. Ora. Iki dibalekno apa ora? Iya, balik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lah, nyapa ngono kurang. Yakti tan bisa sirna. Keliru. Kene. Lah wajah mirip lho. Hei. Oh, sama gandrung ibuke